Kanjeng Nabi nek salat Isya niku wis peteng. Berarti mboten di awal waktu salat Isya. Berarti niki tengah-tengah utawa akhir. Soalnya wis peteng. Jadi malam sudah berjalan. Wonten sing nyebutno mestine waktu Isya iku dalu. Jadi mbok jam 12 jam 1. Mestine waktu Isya. Cuman Kanjeng Nabi iki kuwatir umate mboten kiat utawa mboten mampu. Kuwatir ngrepotno. Iki tak gele jam 12 bengi ya gak ono sembang Isya, turu kabeh san. Nah, akhirnya mbek Kanjeng Nabi cek gampang digele nduk nggone awal waktu. Jadi waktu Isya pas mari selesai waktu maghrib langsung sudah masuk waktu Isya. Lah kok mung ngono Isya iki digele tengah wengi. Wah, sampean sembah maghrib jam 8 malah. Anu berarti maghribe malah suwe malah maghrib. Malah enak-enakan sampean.